Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para rawuh ingkang kinurmatan. Mugi tansah pinaringan berkah saha wilujeng rahayu saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sugeng rawuh wonten ing acara peresmian Bank Sentral ingkang kaping pisan badhe kawiti. Ingkang acara kaping pisan pambuka. Kita buka acara peresmian Bank Sentral ingkang kaping pisan kanthi maos bacaan basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang adicara kaping kalih menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kagem ngajengaken rasa tresno dumateng tanah air, kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya supados saged jumeneng nyanyiaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Acara ingkang kaping 3 yaiku sambutan-sambutan. Ingkang kaping pisan sambutan saking pemilik Bank Sentral. Ingkang kaping kali sambutan saking panitia penyelenggara. Ingkang kaping 3 sambutan saking Ketua RW Wonorejo. Dumateng pemilik Bank Sentral, Bapak Nur Hidayat, kula sumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ingkang kula hormati para hadirin sedaya, saking manah ingkang paling tulus kula aturaken panuwun ingkang ageng dumateng para rawuh sedaya, utamanipun Bapak Ibu saking pemerintahan, para sesepuh, panitia saha para warga RW Wonorejo. Bank Sentral menika awujud kaguyuhan kita kangge nyediani layanan finansial ingkang trep, aman, lan saged nyengkuyung perekonomian warga RW Wonorejo. Mugi Bank Sentral saged dados papan titip pangandel warga sedaya lan diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten saking kula menawi enten kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sambutan saking Bapak Nur Hidayat. Ingkang kaping kalih sambutan saking panitia penyelenggara Bapak Ivan Putra Firjatullah, kula sumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kula inggih menika ndherekaken panitia penyelenggara ingkang nyuwun agunging pangapunten menawi wonten kalepatan saking pambekta acara menika. Kula inggih ngaturaken panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung kalempahanipun acara peresmian menika. Mugi-mugi acara menika kaparingi ridho lan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Cekap semanten saking kawula kathah kalepatan kekeran ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sambutan saking Bapak Ivan. Sambutan saking Ketua RW Wonorejo, Bapak Panji, kula sumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka Ketua RW Wonorejo ngaturaken agungipun panuwun dumateng sedaya rawuh, utamane pemilik Bank Sentral ingkang ampun paring kepercayaan nyandhengi Bank Sentral ing wilayah kita. Mugi Bank Sentral saged dadosaken panguripan warga langkung makmur lan nyengkuyung perekonomian. Amin. Kula nyuwun dumateng warga supados saged migunakake fasilitas kanthi becik. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sambutan saking Bapak Panji selaku Ketua RW Wonorejo. Mekaten paranata acara ingkang saged kula aturaken. Mugi acara peresmian menika saged manfaat tumrap warga saha ndadosaken berkah tumrap kita sedaya. Matur nuwun sangat dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh. Kathah kalepatan kula anggen kula matur. Kula nyuwun agunging papunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.